Para manungsa sing urip ning alam donya, kabeh ana tata krama, kabeh ana sing bau reksa. Aja gawe gara-gara yen pengen urip kaya, aja gawe kang guru kita ben urip sempurna. Kudu iso ngomong rasa, kudu iso ngomong jiwa raga. Kabeh iku ana tata carane, ora iso sakarepe dhewe. Kudu ana guru lan mursite, kudu ana laku lan tirakate. Donya iku wis tuwa. Sagung dumadi, rahayu. Rahayu. Salam damai untuk semua makhluk yang ada di alam semesta, khususnya di negeri kita Nusantara tercinta ini. Alhamdulillah, pada malam hari ini kita masih diberi kekuatan oleh Allah Yang Maha Kuasa, sehingga pada malam hari ini kita bisa berkumpul untuk mendengarkan wejangan-wejangan yang akan disampaikan oleh Pak D. Toko. Untuk menyingkat waktu, semoga Pak D, waktu dan tempat saya haturkan, Pak D. Ya, salame wis disampaiake karo boyo mau, ngono ya. Iya. Tadi kesempatan bengi iki dhewe lagi pinuju persiapan utawa tata-tata kanggo nglakoni sing jenenge lelaku utawa tirakat ya. Dadi tirakate di kene kuwi tegese wong sing lagi ndremakake uripe kelawan semesta jagat rayane, nggunakake perangkate apa jagat pribadine kuwi ya. Iya, Pak D. Paham? Salam sudah saya sampaikan di awal pembicaraan ini tadi. Pada malam hari ini kita itu baru persiapan prepare gitu ya, Pak D, untuk nanti menjalani laku tirakat. Nah, orang yang laku tirakat itu adalah orang yang mendharma bagikan dirinya untuk alam semesta, Pak D, dengan perangkat-perangkat pribadi kita, Pak D. Makane kabeh para siswa pelanggan Garepan Nusantara, senajana ragane ora isa digawa lelungguhan barang anggone tirakat, tetep piye dijaluk sesumbange supaya oleh berkahe iso melu ngetosake kringete kanggo ndarmakake sing padha lelaku ngono ya. Iya, Pak D. Makanya bagi para siswa pelanggan Nusantara yang raganya tidak bisa mengikuti tirakat itu, diminta dharmanya untuk menjalani laku tirakat ini, Pak. Dadine kaya mengkene iki lak tambah kepenak, terus carane sliramu bibar tirakat sedina kasarane ngeleh, ngelak, kuwi ora bingung anggone nyukupi kebutuhane babagan mangan lan ngombene. Ora bingung mikir bensine, kabeh disangga bareng bareng ya. Jadi kalau seperti ini kita itu kan enak, itu habis menjalani laku tirakat harian itu nanti bisa santai-santai dengan makan bersama-sama dan tidak usah istilahnya itu membeli bensin karena semuanya itu ditanggung bersama-sama, Pak. Dadine iso kabeh nyekuyung sing jenenge wong tirakat kuwi butuh kekuatan sing jenenge kuwi bondo bau pikir. Atur ora ngrugekake pembimbinge. Kadang kala nek ora digawe kaya mengkene, paribasane do bingung piye carane nyukupi kebutuhane anggone lelaku karena ana tata lahire. Kadang kala sing jatah kudune iki iso ngge nyejahterake kasarane ora ngrugekake pembimbinge wis ngluwangake wektune. Kuwi lak iso diatur kelawan sengkuyunge para siswane ngono ya. Jadi kalau hal seperti ini itu bisa diatur karena semuanya itu bisa disengkuyung bersama-sama dalam menjalani laku tirakat ini, Pak De. Jadi kita menjalani laku tirakat itu tidak merugikan pembimbingnya, Pak De. Karena kita bersama itu sudah menyengkuyungnya, Pak De. Dadi cara basane wong saiki istilah kata ngono ya. Dadi istilah kata ora ngrugekake siji lan sijine. Darmane iso padha ikhlase sing donga dadi lan mandine ngono ya. Pak De. Jadi kalau zaman sekarang itu istilah kata gitu ya, Pak De. Jadi dalam berdharma itu sama-sama ikhlasnya, Pak De. Dan yang menjalani laku tirakat itu doanya juga semakin manjur, Pak De. Ah, coba kasarane aku dawuh sliramu kabeh sing lagi iso hadir tak kon lelaku ndongakake semesta jagat pribadine, semesta jagat kanca-kancane, lan semesta jagat agunge. Nek ora tak gawe mengkene, mesti ana pikiran kadangkala sing ndadekake sifate kenegatifan. Wong aku ora tau bisa mangkat mergo kahanan wektuku aku mergawe. Berarti iki sing iso lelaku lak ya grup iki wae, kasarane ngono ya. Iya, Pak De. Akhire sing ning kono tiba nglokrone. Akhire rumangsa dibedakake ngono ya. Iya, Pak De. Jadi kalau kita itu laku tirakat, Pak De Toko menyuruh berdoa untuk jagat pribadinya sendiri dan mendoakan jagat pribadi teman-temannya yang tidak bisa berangkat dan mendoakan jagat gedenya gitu ya, Pak De. Ah. Tahu, Pak De? Ayo nek ora tak gawe kaya mengkene lah ngrasakake ora dadekake keadilan. Sing iso mangkat-mangkat, sing ora kudu ya. Oh, nggih, Pak De. Nah, kalau Pak De Toko tidak membuat sistem seperti ini, itu nanti akan menimbulkan ketidakadilan. Karena apa? Karena ada yang bisa berangkat dan ada yang tidak bisa berangkat karena sesuatu hal gitu, Pak De. Ah. Makane senajan ora mangkat ragane, ananging mangkat bondone wis padha karo ndarmakake lelakune kudu ya. Walaupun tidak bisa berangkat raganya, tapi sudah mendarmakan hartanya gitu ya, Pak De. Itu sama saja sudah mendarma baktikan, Pak De. Ah. Dadi ya ana plus minus sih. Nek sing iso tumeka ning palenggahan iso nindakake laku rituale, wis genah mesti dadi wakile Gusti Allah sing ndedonga puja-puji kelawan semesta agung jagat bawana. Wedene sing iso ndarmakake bondone kuwi yo iso kelebu, ananging beda kedudukane karena iso nyambi kerja ora ngluwengake wektune utawa mokusake babagan ninggal donyane sawetara ngono ya. Ya, Pak De. Jadi bagi siswa yang istilahnya itu bisa hadir untuk melakukan tirakat itu sudah bisa dinamakan menjadi wakilnya Yang Maha Kuasa gitu ya, Pak De. Karena sudah menjalani laku tirakat mendarma baktikan untuk jagat agung ini gitu ya, Pak De. Begitu juga orang yang ataupun siswa yang mendarma baktikan hartanya walaupun raganya tidak berangkat itu juga sama seperti itu, tapi berbeda kedudukannya, Pak De, karena bisa disambi dengan kerja ataupun yang lainnya gitu, Pak De. Dadi kudu ngerti makome dhewe dhewe. Aja njaluk dipadhakake ngono ya. Oke, Pak De. Jadi semua itu harus tahu, mengerti makamnya sendiri-sendiri, jadi jangan disamakan gitu, Pak. Heeh. Karena kabeh kuwi di makom dhewe dhewe, ora iso padha karo kanca-kancane ngono ya. Iya, Pak. Karena apa? Karena kita itu mempunyai makom sendiri-sendiri, tidak bisa disamakan dengan temannya, Pak. Ah, makanya mulai besok diatur piye carane si jenenge ndarmakake uripe kelawan jagat semesta, jagat sing agung iki, salah sawijine nggo pribadi iki mau. Ewadene pergerakane kuwi butuh sing jenenge bondo bawa lan pikir endi sing mampu didarmakake. Lah, sing istimewa kuwi sing iso ndarmakake sakabehane ngono ya. Makanya besok ke depannya itu diatur bagaimana untuk mendarmakan dirinya untuk jagat agung atau jagat gedenya ataupun jagat pribadinya ini gitu ya, Pak. Ah, karena apa? Si jenenge ratune lemah gede banyu angin. Iki wis padha nindakake jejibahan kelawan Gustine, wis nampa perintah babagan ngendi sing diobahake, endi sing bakal dilongsorake, dibanjirake, endi sing bakal disaput angine, endi sing bakal diobong alase ngono ya. Pak. Karena apa? Karena ratu ning lemah, ratu ning geni, ratu ning banyu, ratu ning itu sudah siap menjalankan titah dari Yang Maha Kuasa gitu ya, Pak. Jadi mana yang harus dilongsorkan tanahnya, mana yang harus dibakar hutannya ataupun yang istilahnya itu mau dibanjiri gitu, Pak. Ah. Makanya hati-hati, sing jenenge ratu di lemah geni banyu angin wis padha obah. Ora mokal. Yen wis diobahake kelawan Gustine sendika dawuh, ora ana sing ora mungkin sing isine alam donya kersane Sing Kuwasa. Nek Gusti kula jagate kuwi urusan gampang lho ya. Gitu, Pak. Makanya harus hati-hati karena ratu lemah, ratu ning geni, ratu ning banyu, ratu ning angin itu sudah bergerak menjalankan titah dari Gustinya gitu ya, Pak. Kalau untuk istilahnya itu menggoncang-gancingkan jagat itu hal yang mudah karena sudah titah dari Yang Maha Kuasa, Pak. Ananging kenapa kok sing ana papan panggonan sing kadang kala sing dikai keamanan? Merga kuwi pikantuk sih nugrahane saka Pangeran. Merga dongane para wong kang luhur ya. Gitu, Pak. Nah, kenapa kok masih ada papan tempat yang masih aman gitu ya, Pak? Karena itu tempat itu mendapat sih kanugrahannya Pangeran gitu ya, Pak. Karena doa-doanya para orang-orang yang luhur, Pak. Jadi Gusti Allah kuwi nimbang. Endi ana ora salah sawijine wilayah sing ana waline utawa sing wakili kelawan darmakake bondo pikire kelawan alam jagat cilike lan alam jagat rayane. Endi sing ora ana kuwi tetep beda ngono ya. Gitu, Pak. Jadi Allah Yang Maha Kuasa itu tetap menimbang gitu ya, Pak, mana wilayah yang ada walinya, mana yang ada orang yang mendarmakan bondo bau pikirnya itu untuk alam jagat raya ini itu pasti juga akan berbeda ya, Pak. Makane nek sing ngrungokake wejang aku ki kadang kala nek sing ora paham seprono sprene sing dikaji kok babagan lemah geni banyu angin bret nak ngono to. Iya, ngono Pak. ya. Nyatane ki aman, aku dodolan lancar, iso tuku lemah separan-paran dasarne ngono ya. Kuwi lagi jika isih kanugrahan. Lah mengko nek ora ndadekake daya kesadarane, ayo dikukut lah ngono. Iya, Pak De. Makanya bagi orang-orang yang tidak paham kalau mendengarkan pesangan Pak De Toto ini, sejak dulu kok yang dibahas cuma lemah di banyu angin gitu ya, Pak De. Fred gitu ya, Pak De. Buktinya tempat saya ini masih aman, jualan juga masih berjalan, bisa beli tanah ke sana ke sini gitu ya, Pak De. Nah, wah, ya. Tempat yang seperti itu kan masih mendapatkan kanugrahane Gusti gitu ya, Pak. Carane ngono ya. Nggih. Apa kok sing jenenge lemah geni banyu angin kuwi ya ning jagat angin lan jagat bawana ngono ya. Iya, Pak De. Dan memang seperti itu, karena apa? Karena yang namanya lemah di banyu angin itu berada di jagat alit dan jagat bawana, Pak De. Ah, bedane apa? Sing jenenge jagat bawana sing alit kuwi anasire lemah geni banyu angin karo sing jagat bawana dibangke ngono ya. Oh, iya, Pak De. Nah, Pak De Toko bertanya bedanya apa istilahnya itu unsur lemah geni banyu angin yang jagat alit dan yang ada di jagat bawana ini bedanya apa? Monggo, Kang Firdaus. Jagat alit diri sendiri. Ah, maksudnya Bedanya unsur lemah geni banyu angin di jagat alit dan yang ada di jagat bawono. Ah, unsurnya padha, ning fungsine beda. Beda. Beda ngono ya. Nah, itu yang ditanya Pak De Toko. Alit lemah geni banyu angin hanya berwujud, Pak. Tapi kalau untuk jagat semesta yang bisa menyelaraskan alam semesta yang juga ada ratu-ratunya. Ah, berarti nek jagat alit iki wujud, nek jagat bawana ora wujud ngono ya. Ya, ini wujud tapi bedanya dengan penguasaannya kan tadi. Ah, kono. Ya, maksudnya Kalau di alit sama gede ya, Pak. Dengan keseharian apa yang bedanya gitu? Bedanya. Mungkin juga yang pribadi. Wah, penting, Pak De. Wis sadake tandha sing ora tau apal sabdane kae kuwi ya. Nggih, Pak De. Terus kemutan, Pak De. Ah, untuk saking sarana penghukuman aku. Nggih, Pak De. Jadi kita hukum lah aku repot lah sudah beda laku lah aku. Nggih, Pak De. Mboten dangu mboten panggil Pak De. Ya, nggak apa-apa kok ya. Nggih. Maksudnya Ya, terus. Menawi apa unsur lemah banyu bumi angin itu kalau terjaga pribadi itu sari-sari pun ya, tapi kalau yang terjaga agung itu nyata. Oh, kono. Akhirnya nek nggih pribadi ini sari-sari ini kok nek sing jagat semesta alam jagat raya ki ampase lah kono. Kono kono ya. Ah, maksudnya Menawi teng jagat alis niku wujude nafsu, nek teng jagat ageng itu nggih niku napa sumberipun ngoten niku ya. Oh, sumber nafsu ngono. Nggih. Wis apa-apa ngono ya. Maksudnya Nggih, nek jagat alit niku nggih teng pribadi nggih khususipun unsur nafsu, nek jagat ageng nggih wujud kangge keselarasan alam semesta ya. Ah, maksudnya alit itu yang muncul dalam diri kita. Kalau gede yang muncul dalam semesta ngono ya. Nggih. Wis masuk ngono ya. Nggih. Ya, maksudnya sebenarnya nggak ada bedanya ya, cuma berbeda secara fungsi. Kalau untuk di jagat alit itu masing-masing berfungsi untuk tata lahir dan tata batin. Seperti tanah itu, unsur tanah itu untuk raga, angin itu untuk pernapasan, kemudian untuk air itu 75% dari tubuh manusia itu terdiri dari air yang menggerakkan seluruh fungsi-fungsi organ tubuh gitu. Terus untuk api, unsur api atau untuk geni itu kan untuk menggerakkan nafsu gitu ya. Jadi lebih ke tata lahir dan tata batin manusia. Iki karena kene iki moderator Sukino gacor, mendino dipakani kroto ngono ya. Nggih, Pak De. Leres, Pak De. Nggih. Kan kamu unik ya. Maksudnya dan bersifat kalau jagat alit kan lebih cepat. Hanya dari Kami jagat gede ning alam semesta niku. Jagat alit contohnya nek lemah nggih ragane awake dhewe pribadi niki. Banyu nggih air, nek tan apa Wis padha wae ngono ya. Iya, air. Iya, air wis bener ngono ya. Nggih. Terus nek unsur api itu mungkin darah, darah. Hah? Oh iya, darah air. Ya maksudnya sih mempengaruhi nafsu itu mau lho. Itu kan sebenarnya ada darah. Nek darah tinggi mesti nafsunya dua lho, Pak. Bener. Wis apa-apa ngono ya. Iki petake bahasa Indonesia dijawake lah ngono. Iya. Ah, dikomplete kenapa ya fungsine kuwi mau. Oh, ngoten, Pak. Ah. Kalau unsur lemah geni banyu angin di jagat cilik itu lebih cenderung ke kesifatannya, Pak De. Contohnya unsur lemah itu nafsu lawamah, unsur geni nafsu amarah, unsur angin nafsu fobia, unsur air nafsu mutmainah. Nah, keempat unsur ini tadi kalau tidak bisa dikendalikan bisa menjadi tsunami dalam diri jagat ciliknya, Pak De. Nah, kalau untuk lemah di banyu angin di alam semesta itu cenderung ke pada bentuk fisiknya, Pak De, karena kelihatan, Pak De. Wis tambah mantep ngono ya. Nggih. Dadi aku mau ngono kuwi kudu iso dipahami. Makane nek wis ngerti maknane dibentuki palenggahan garing Nusantara, nek ngerti kajian kang nyata, Iso diaplikasekno ngono ya. Nggih. Dong ngono ya. Dadi sliramu kuwi ora bingung. Padha nuntut hasile kepiye. Ananging piye anggonmu sing nindakake ngono ya. Jadi dari keterangan-keterangan ini tadi itu kita itu sudah paham karena apa ajaran di Palangan Kearifan Nusantara itu bisa diaplikasikan, bisa dinyatakan dalam kehidupan sehari-hari gitu, Pak. Jadi orang-orang yang sudah paham itu tidak akan menuntut terhadap Palenggahan Kearifan Nusantara, Pak. Apa cetha ngono ya. Iya. Dadi iki pancen tak murtekake. Tak jelasake makna lan tujuane supaya ora dadi klera-klerune ngono ya. Jadi Pak De Togo ini memang sengaja memurnikan, dijelaskan dengan sejelas-jelasnya tujuannya biar supaya tidak menjadi keliru, biar tidak menjadi kesalahpahamannya, Pak. Dadi nek babagan Mas Picis Raja Brana kuwi perkara sing gampang. Regane apa? Gusti Allah kuwi sing maha sugih, nek durung gawe sliramu sugih kuwi perkara gampang. Nek kenapa sliramu ora digawe sugih, kok menawa durung siap dadi wong sugih. Gusti Allah ngekeki derajat sliramu ya perkara gampang. Ananging sliramu durung kederajatan ya. Jadi kalau di Palangan Kearifan Nusantara ini kalau mengenai Mas Picis Raja Brana itu hal yang mudah ya, Pak De, karena Allah itu maha kaya gitu, Pak De. Kenapa kita itu belum diberi kaya, belum diberikan kaya, tidak dijadikan kaya dulu gitu ya, Pak De? Karena kita itu belum istilahnya itu belum kuat untuk menjadi orang kaya gitu, Pak De. Begitu juga masalah derajat itu juga mudah. Kenapa kita itu belum istilahnya itu kedunungan derajat, memang kita itu belum waktunya, Pak. Makane sedikit lagi kesifatane kakak kayaan basa kaya kuwi mau ngono ya. Iya, Pak De. Contone kok dene Anggara wis dikei sifat kaya, kayak King Kong lah ngono to. Iya, Pak De. Ah, kaya Pak C kae kayak kethek ngono kuwi ya. Nek ngono kuwi ya. Iya, Pak De. Makanya yang diberikan itu baru kesifatannya gitu, Pak De. Contohnya seperti Kang Anggara itu kayaknya itu kayak King Kong gitu ya, Pak De. Kalau Pak C itu diberi kesempatan kayak kethek gitu ya, Pak De. Nah, kaya Pak C lah awake kuru, cilik dekil ngono ya. Iya. Ya. Masane kethek cilik ngono ya. Iya, Pak De. Anggara kan lemu bote mleluk ngono ya. Iya. Nah, kaya King Kong lah ngono. Iya, Pak De. Kalau seperti Pak C itu kan kurus, kecil, dekil gitu ya, Pak De. Itu seperti kethek gitu ya, Pak De. Kalau Kang Anggara itu gemuk, gendut, itu seperti King Kong, Pak De. Mentul-mentul, Pak De. Nek kesibo kuwi tangane lorone gathuk kene ngarep rai lha wis munjuk lah ngono. Ada Anggara tangane di palang kerik ki wis King Kong lah ngono. Iya, Pak De. Nek kuwi ngono ya. Iya. Nah, kalau seperti yang Seba itu, kalau tangannya ditaruh di depan mukanya itu kan seperti kethek gitu ya, Pak De. Kalau Kang Anggara itu kalau tangannya di melangkrik kan, Pak De. Di tolak pinggang itu memang seperti King Kong, Pak De. Berarti kuwi lak wis dikai sifate kaya ngono ya. Iya, Pak De. Bedane kanggo K ngono to. Iya. Kaya ngono ya. Kaya. Kaya. Kaya, Pak De. Kaya. Contohnya ngono kuwi ngono ya. Iya. Makane kudu hati-hati sinau kene iki kudu iso diketeni babagan kesifatan, babagan obahe, babagan dayane, lan babagan sing disawange ngono ya. Iya, Pak De. Makanya di Palangan Kearifan Nusantara ini belajar di sini itu harus hati-hati mengenai kesifatan, mengenai geraknya, ataupun dayanya gitu ya, Pak. Jare sira wis paham babagan firmane Gusti Allah. Ning ngendi papan panggonan sing dideleng sing kuwasa. Barang dinyatakake kok sing dideleng babagan kamanungsane ngono ya. Iya. Katanya kita semua itu sudah paham firman-Nya Gusti Yang Maha Kuasa itu ya, Pak De. Di mana kita menghadap itu yang dilihat adalah Yang Maha Kuasa gitu ya, Pak De. Tapi kenapa kok sampai sekarang itu yang terlihat Kamanungsannya saja, Pak. Makanya para siswa pelanggan ke depan Nusantara ki kabeh wis digawe sifat kaya ngono ya. Kabeh sing didelok pangerane, harus sing ditonton kuwi kaya kayane ngono ya. Iya, Pak De. Makanya para siswa pelanggan kehidupan Nusantara ini sudah diberi sifat kaya gitu ya, Pak De. Karena yang dilihat itu bukan pangerannya, tapi kaya-kaya gitu ya, Pak De. Sarene kono kuwi ngono ya. Iya. Nyawang moyo kaya profesor mergo rambutnya botak, asale kuwi ya. Nah, iya, Pak De. Asale ngono kuwi ngono ya. Iya. Tidak sifat kaya jane wis sampurna ning pelanggan kehidupan Nusantara lah ngono. Iya, Pak De. Nah, contohnya Nyawang Moyo itu kan kayak profesor karena rambutnya botak gitu ya, Pak. Nah, seperti itu contohnya, Pak. Apa cerita ngono ya. Iya. Iku tak belandangake malah dadi rasan ya. Iya, Pak De. Jadi baline program perjalanan secara waktu ngono dhisik ngono ya. Oke, Pak De. Dan cukup sekian dulu wejangan-wejangan yang sudah disampaikan oleh Pak De Toko pada malam hari ini. Semoga apa yang sudah disampaikan Pak De Toko bisa bermanfaat dan menjadi pencerahan untuk kita semua. Amin. Cukup sekian dulu, besok bisa disambung di lain waktu dan kesempatan. Sagunging dumadi rahayu. Rahayu. Iki para manungsa sing urip ning alam donya, kabeh ana tata krama, kabeh ana sing bau reksa. Aja gawe gara-gara yen pengen urip kaya, aja gawe kang guru kita ben urip sempurna. Kudu iso ngomong rasa, kudu iso ngomong jiwa raga. Kabeh iku ana tata carane, ora iso sakarepe dhewe, kudu ana guru lan mursite.